Kunjing asma dalem yang Rama yang Putra Tuhan yang Roh Suci. Amin. Bapak Ibu, Brother Sister, para kadang kinasih, kadang muda, para lare ingkang binerkaning Gusti, mitra panglimbang enjing ingkang binerkan lan kinresnan ing Sang Kristus sugeng enjing lan berkah dalem. Enjing menika kita sesarengan badhe lelimbang waosan sabda dalem saking Injil Santo Lukas bab 11 ayat 1 ngantos dumugi 11. Pasemon ngengingi mendo ingkang ical ketriwal ananging usana lajeng pinanggih malih kados ingkang dipun serat ing Injil Lukas bab 11 menika estunipun dipun agem Gusti Yesus minangka panyendhu dhateng para ahli Taurat lan tiyang Farisi. Golongan-golongan wau sami ngendikaaken ngraosi Gusti Yesus amargi para tiyang dosa lan juru kubya sami lelenggahan kalian Gusti lan sami midhangetaken ucalan dalem. Para ahli Taurat lan tiyang Farisi gadah pamanggih bilih tiyang sae kedahipun namung ngempal kalian tiyang sae kemawon minangka komunitas eksklusif utawi tertutup. Para tiyang dosa samestinipun dipun dalaken saking kelompok mau. Ananging Gusti nggadahi pamawas pamanggih ingkang benten. Gusti Yesus paring piwucal bilih saben tiyang estu aji ing ngarsa dalem Gusti. Sae menika tiyang awon utawi sae. Mila amargi semanten ajinipun Gusti Allah estu boten rila menawi kecalan manungsa sanadyan namung setunggal kemawon. Kados dene pangen ingkang madosi mendanipun ingkang ical, ayan dalam Gusti Yesus ugi mupados manungsa ingkang katriwal amargi nglampahi dosa lan ing sak mangke ngantos dumugi pinanggih malih. Sak sampunipun pinanggih manungsa ingkang dumawa ing dosa menika kaajak martobat. Sak sampunipun purun martobat lajeng kaapunten dosanipun lan katuntun malih supados nglangkungi margi ingkang leres margining karahayon lan kawilujengan. Para kadang sumitra dalem ing Sang Kristus madosi lan milujengaken ingkang ical lan katriwal menika minangka ayan dalem Gusti Yesus. Kita ugi kaajak mbiyantu Gusti Yesus minangka mitra-mitra ayan dalem. Ayan dalem ing sakmangke ugi dados ayan kula panjenengan sami. Ayan Kristiani inggih menika martosaken bilih Gusti Allah yang Rama menika Allah ingkang penuh ing kawelasan. Mugi kita sesarengan lelados minangka komunitas domba. Inggih menika komunitas ingkang grengseng anggenipun madosi ingkang ketriwal. Lan sak sampunipun pinanggih ugi ngraosaken gambiraning manah kados dene gambiraning kratoning Allah amargi tiyang dosa ingkang purun lan wantun martobat. Sanes komunitas Farisi lan ahli Taurat ingkang eksklusif ingkang remenipun namung ngadili lan nyalahaken tiyang sanes. Semono bungae ing antarane para malaikating Allah marga ana wong dosa siji sing martobat. Mugi linuhurna Allah yang Rama yang Putra Tuhan ing Roh Suci kados sing mula buka sak menika sarta ing sak lami-laminipun. Amin. Kunjing asma dalem ing Rama yang Putra Tuhan yang Roh Suci. Amin. Sugeng enjing, sugeng makarya, sugeng lelati berkah dalem Gusti. Amin.